Mengke nembe. Iya, dadi kroyok, dadi kowe kan. Sundangane lampah nggihipun. Kayak apa kayak masukin tenan. Lah rasa dasku sih. Boleh dhewe. Terus kugone. Kres. Langsung tambah bila kita bener iki. Sekali Bobo Ahmad Sunardi Oh iya. Panjenengan sami rumasaken Bobo Bebuk Binai itu ya. Ya ampun Gusti Allah nuwun pangapura. Lah kok napa turun. Kok dados sebule Pak. Lengos kundi. Lengos sing ngene. Emang golek balik kono. Lho metu manggon. Engko tak gone dhewe. Ayo yo ning arep kene kowe iki. Pokoknya mungkin awak ini dipotong mulai nih ini nggih. Nggih. Anggolane balik mikorinya. Oke, ontran ki lho. Dipotong keluarga saking Karanganyar nggih. Langsung itu. Sikile